lampahipun sampur meja nomor kalih kang sampun paripurna. Bilangkan kula bagi sampur saos sampur kira nuju brana. Kawula nyuwun kagungipun Sesa Samudra pangaksami. Lampahipun sampur. Wonten meja nomor 3 panjenenganipun Mama Sigit. Ugi panjenenganipun Mbah Kin, Mak Kin, Bisikin. Ika baku monggo sami nderek nyuwun dhumateng ngarsanipun Gusti. Mugi sedaya warga Gebangan tansah binaringan bagas kewarasan rezeki kathah barokah. Amin. Yo. Selain
Weku ora tak sileno yen gelem yo gadenono. Nek aku yo ngene, bojoku bojoku dhewe. Bel. Nek tak gunun. Takon gadene dek ku ra gelem takon lakono dhewe. Heh, sampun dados adat pagulinan wonten ing kawasan Gebengen Kali Tengah Sugio Lamongan. Pilih sak bibaripun jejer, lambaipun sampur jaipong. Sampur jaipong engko sepindah. Panjenenganipun pepundhen kula, pituwa kula, sesepuh kula. Mbah Kin, Sikin, Bunda Sikin. Kadhapuk panjenenganipun Pak Tin. Lho, aku neng golek wong penak in-ina. Wedal kula terangaken yuk. Ya Mbak Sikin ngasto sampur jaipongan. Niki lomba sampur langen beksan. Wonten Pak Tin Bunda Sikin derek sesarengan. Monggo lomba sampur katur panjenengan Mbak. Sumonggo Mbak. Thank you.
bojo ngono ku penak dipateni cerita Mas kok dipateni ngajan siro dek iya Mas rondo gantungan aku sabar sing penting oleh jatah. Engko nek mulai tak goceng aku. Iya. Gak bahaya ta. Nggih, woro-woro. Nggih, info kok pusat. Bulane 8 2024 wonten ing kawasan Gebangan RT 3. Ten omahe Pak Joko. Niki tayub 2 dina 2 bengi full. Ya caiki neh. Mbok ketut mbok gak i. Gak sedeng tuwek aku justru. Nggih. Ten omahe Pak Joko nggih, bulane 8 2024. Sing penting gak DP-ne. DP terus. Eh sampur kula lanjut blender. Sesepuhe Gebangen, sesepuhe Plapak. Yes. Ya panjenenganipun Bapak Polo Gebangen. Kadhapuk panjenenganipun Bapak Polo Plapak, ugi Bapak Sekdes. Wedal kula aturaken yuk. Sampur panjenengan kadhapuk Bapak Polo Plapak monggo sampur langgan beksan Bapak Sekdes boten ketinggalan derek ugi sampur langgan beksan Andika Jaya asli Pandan Blule Jombang pelandange cilik Sondo edan yo edan yo elek tak sayang lodik yo
kijing mereng lode, kijing mereng mereng neng waduk jambe, bilang meleng mikir selirane yodi. Kijing mereng loge, kijing mereng iwak paten telu patile, sing tak paten kok wis ono sing duwe jodi yo. Kijing mereng logang mas, kijing mereng apa-apa ngeralaki diwasti. Juga ada Prima Multimedia, Rafael Pro Production. Mbak Sri Kaya. Kelingan kuning baju nih, terus kelingan sing lawanmu awake. Tresnolah kasih kasih sayangi karepatiku pengen dadi pacare, sayangi wis duwe bojo nanging aku dadi wis kasut tresno nalongso rasane ngati. Godonge walo wis duwe bojo cok kudu wakiyo. Sumpah ning bar asik yen kula sido dikawin, tingkat ning ati ora bakal boleh gati. Sumpah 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 wis janji arep sehidup semati. Campur terok ojo dipikir iku ngono bojone wong kabahaya ta. Ye sampur Jaibong meja nomor 3 sampur terakhir. Sampur Jaibong terakhir lentir persiapan meja 4. Halo, panjenenganipun Bapak Edi. Kadhapa panjenenganipun Bapak Kasmi Haji ugi Bapak Darmono. Wedal kula aturaken yuk. Pilih. Bapak Darmono niki sampur ya sampure wanci panjenengan. Bapak Kasmi Haji derek sesarengan Bapak Edi mong kerjai pohon sumonggo sampure jas keren.
wilakai tak sawang bojong ici podang kuning agawe ati kokome seleret tirang tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding selirani besok dek